kon wedhus ya. Bab kandungan kok plasenta bareng. Nggih. Mulai ngono kae aku wis bungah wis kari tak tampa kari nglakoni matur Mbah nuwun. Disyukuri niku ya dadi lantaran rezekine panjenengan. Mbok keh mbok sithik disyukuri nggih Mbak Eka. Nggih Pak Jumbo. Sing bagus siji panjenengan lenggah teng Sragen iki nyatane saiki ya wis wanuh karo dalang Magelang, dalang Temanggung, dalang Kabupaten Semarang kabeh do mengenal karo Mbak Eka. Nggih matur Mbah nuwun majuning teknologi kula saged dipun kenal Pak Jumbo lan rencang-rencang sedaya matur Mbah nuwun ugi kula sampun diparingi kesempatan nderekke panjenengan. Nah, ngono kuwi nggih. Bantu binantu. Nggih. Nyatane ya mergo Mbak Eka kula ya kerep laris diundang rene-rene ya Mbak Eka ya tansah nyengkuyung mbiyantu. Niku jenengane ada simbiosis mutualisme. Kandhane aku mbuh kok. Iki sinden rezekeni aku. Nggih, piye? Pawakanku lak wis kaya ingkung to. Dadi Iya. Mbak Eka, dalem. ngaturaken bisungsung mengko ora ketang sak blebet duren wayah goro-goro. Nggih. Monggo sing arep dicaosake apa syukur bage sing pelok barang. Derek wonten panyuwunan apa mboten? Menawi lumantar mriki dereng wonten. Derek wonten. Dereng arep dicaosi apa sing Tesih pelok pelok barang. barang. Nun? Tesih pelok barang. Tasih pelok barang. Menika Asmarandono mawon. Asmaradono. Pareng. Waduh, nggih. Bawa. Lah nderek mawi bawa napa langsung nderek Bawa Asmaradono ku terus kelanggam apa ngono no. Nggih. Langgame sing halus sing nglenyet kae. Wah. Nggih. Tutuke kaya ora mengo kok suarane banter. Oh iya mengo barang nek disawang nganti enek indil-indile. Ah iya. Oh aku ki ngadeg karo Dodok padha wae kok iso. Iki ya wis ngadeg ngono. Nah, aku njaluk diseneni sinden. Oh ngene iki genah wong Klaten. Aku ki wong Klaten asline, Pak. Apa? Kula niki asli Klaten. Oh Klaten to? Heeh, ceper. Oh ceper. Ha nggih. Hah? Ngomong nek irunge pesek kok ceper irunge. Aku masa aku nek gak nesu kok bangeten. Tak nembang sik ya. Ibu nembang dulu. Apa nah? Ibu kok cendek, ibu jari ya? Lah lali to, tong endi? Lah niku. Tutu. Banda tutu. Rupa. Jenengan iki tembang wis kaya ngudang kang plontrang disupitake kaya-kaya. Lah nggih to. Sila metekes udut-udut rumangsane njur kon kancane iki kok nyambut gawe dhewe nglecis lek enak temen. Umpamane kancane nyambut gawe kok panjenengane penak-penak leren kuwi jenenge wong ra duwe Wong ra isin. duwe ati. Nah, ngono. Apa kira-kira wegah disambat karo Kyai Munding? Nggih. Lah kula aku lak wis matur ngajeng. Matur Umpamane nah, Ngajeng. ngajeng. Sing didhawuhi jeneng riki sinten? Lho, hapne lak kudune ya nganu. Kudune to. ngerti. Ngerti karo kahanan ora semang dadak di anu wong seniman kok kudu dikode. Lho lah nak wong tuwa ki kudu numpek rasa. Oh wis ngaku nek tuwa to. Lah lak ngono. Wong sing enom ya ora njawil kok. Oh, kudu njaluk dijawil. Kudu Lah. Panjenengan wis rene. Heeh. Nek pamane urung dijawil kok panjenengan wis rene dhisik. Jenenge lancang. Oh iya, Ayo, lancang. irung pesek. Heeh. Urung pasek iki malah awet urip kok. Ora ngandel. Lah iya. Lah dek iso? Lah mbekane sithik-sithik. Oh, bakane ngirit. Ngirit. Sing wong awet umure iku ora mati-mati ki wong budhek. Lah kok iso? Ha ditimbali karo sing kuwasa ora krungu. Ha awet urip. Ah Oh iya. iya ya. Ha iya nek wong irunge buntet wis ora iso. Kuwi nek ditimbali sing urip ora krungu. Heeh. Lah nek pamane nyebrang dalan ora krungu enek Klakson. sepeda motor, Ya. diklakson ora krungu. Biar. Til terus piye? Ngono. Iya. Ya sing kaya sing wingi kae gepeng kae. Heeh. Ya aku ora, aku pas kuwi aku pas ora nyabrang aku kok. Sing nyabrang sapa kae? Leluwur. Luwur. Among ati
Margiono pengen aku dedake sinden ngene iki. Pak Jumbo. Ah piye? Kula iki lak matur karo kadang-kadang Hansip mriki. Nggih. Wong nyatane ya satu atap satu pintu. Aku mbek Margiono iki ming kono ya apa ta jenenge ta? Kono menang raine kalah nasib. Lah kok iso? Ada bagusnya bagus Margiono ning nasibnya nasib apik aku. Lah kok awakmu? Aja jal Margiono wani ngemek sampean bayar. Nah aku ngemek kowe bebas. Ngono ya, mergo partner kerjane. Iya. Partner kerja. Ya coba yen panjenengan gelem tak demek ya awake dhewe iki tembange lagi tembang katresnan. Embane aku panjenengan Mas yo jenengan ki tak umpamane mbahku dhewe ning ya iki awake iki dhewe kudu sing lelumban katresnan. Luput pisan kena pisan Dalange Mary kena ngambung tangan serik. Ora aku, ora meri. Apa? Panjenengan preksani menika Apa, wonten ing mega ana Iso. wit-witan. Wit-witan sing katon apa diajeng? Ana wit-witan kae kok ana manuk loro sing lagi cocoh-cocowan. Nandhak Loloh-lolowan. Nandhakake. Nandhakake lagi lelumban katresnan. iya ora ibarate Manuk. kaya Awake dhewe. Iso. Manuk lanang, manuk wedok. Waduh, Pak De. apa? Manuke lanang ditembak modar. Ah iya. Aduh, aduh. Nesu meneh. Ngopo to ngopo? Oh manuk ya Manuk. sing Awake ditembak dhewe lak menungso. Nah, udu manuk. Wong sing ditembak manuk. Manuk. Manuk kok ora tikus mbahmu kono. Manuke Sing nah ditembak iya. mati. Manuke kae. Manuk tok ora manuke. Manuk tok. Ditembak manuk. mati, manuke wis ora kanggo gawe. Margiono merongos. Ora wani namat kirene. Nggo blangkon malah kok cedhuk dawet, ya. Ya aja to. Kok iso. Yen gampang luweh gampang. Pak Kadus nyelambur-nyelambur ling ngakep udut nganti kuwalik. Rek keconyok. Aku ya weruh kok ngopo. Weruh aku Ah iki. iya. Kakang Mas, Apa, Dik? manuke sing wedok kari dhewe. Mesakake temen. Lah iya wis Lanjut. lanang wis ditembak. Lah kok kae kok manuke wedok kok ya dirambati tekek to ya. Nek tekek ning andinge kae kok ya ora ndang anggal ngalih. Ngapa meneh to? Ngopo meneh? Oh, tekek. Tekek sing- Aku lah ora tekek. Ora tekek kok ngalih. Ngalih aku ora. Kae ben manuke. Oh, anu curut jare. Luweh, Dik. Kaya ardoh muni apa wae aku ora srek amarga kae doh urunan ya to. Teko kepenak wae. Gitu Pak Bo. Lah arep muni piye luweh kae doh urunan. Eka, Dalem. kae manuk wedok kae kok lho. Lah kok mangkring dikira kayu jebul kae temumpang nang nggon belek to kae. Lah iki Piye? manuke sing temumbang belek ora kowe. Oh, manuke tembang belek. Mergo sing ning andenge kae belek ngono lho andenge Seneng manuk. mandinge manuk. Andenge wedok. manuk pedok kae telek ngono lho. Ambune kaya ngopo? Ya ambune ya kaya lenco Ya ngono syukur kae. nak wis gelem ngambu teleki ya. Iya, arek kok piye wae wong ning tresno ki tai kucing rasa coklat. Oh, apa ngono, Dik? Iya ya, diamput. Dia Anu nek diajeng karo apa to Kakang Mas? Kang Mas kok diamput ya. Kakang Mas wong kakus. Wong Bagus. bagus. Wong bagus. Iya. Kakus. Wong kakus. Oh. Kakus ki tak singkat Kakang Mas bagus tak singkat kakus. Kakus. Ora mang nesu to. Nak cara kene iki jumbleng. Bakso jumbleng. Jumbleng apa, Dik? Yen gampang luweh gampang. Iya, nak pancen wis dadi jodoh kuwi ibarat aling-aling ana gunung pancen jatah jodhone. Ayo sak lumaing bumi Sak uriping uriping langit. langit yen awake dhewe bakal ketemu ya
bakal ketemu Kakang Mas. Aku lan kowe dadi jodoh sawiji ora bakal ono sing misahake kabeh Gusti. Wes, ndak ngabab kowe. Omong kok ora kena diselani. Wong kuwi nganggo baterai kok kuwi. Oh, dicas kok. Heeh. Iki ana sawijine linmas sing ngeliwat arep njikuk wedang. Iya, kok gatek kelimnas barang. Iya. Yen angel ka Wis, aku ibarate ngene iki entuk tombo mak gareng. Piye? Nang omah anane ming tilang-tilung dhewe nang kene siji iso sowan warga munding, aku entuk pang iso nglipur, ketemu sedulur akeh, mligine jenengan sak rombongan iki aku wis kaya kesiram madu saupamane. Mligine kadang-kadang sepuh ya ana adik-adikku ya wis melu nglipur ngeten iki rasane bombong mak limbo mak cange. Engan Mas Gareng. Iya. ngono kuwi ya. Apa meneh ketemu Dik Eka kuwi wis ibarate kaya wareg tanpa mangan maring lak tanpa ngombe. Oh iya. Iya. Ngono seneng nek petuk kanca-kanca ya, dadi merasa terhibur ngono. Terhibur. Ndek ingi aku roh awakmu ning perapatan ngendedak juket ning ngarep son barang nyapa ngono kuwi. Oh, aku dunekke aku wis edan nggih. Munekke aku umat edane ngono. Ora kan ngiulek hiburan. Nyulik hiburan. Ayo terus Dik. Tan kena ti numbas harta Mangga. Lajenge apa Mbak Eka? Monggo Manut, merdeka. ayo. Saya jeneng rada kula nggih. Nggih, jeneng kula prayoga ya. Dik, mresani piyai sing kersa wungon iki rasa atine sampean piye? Yo seneng to Pak Dik. Betul. Tegese sik digatekke, isik nenggani, Heeh. sik mangestoni, Lah kok iki teko rampung. bener. Aku wis tau keloro lho Pak Umbuh. Pripun? Wayangan gedhen, kursi lenata saka panitia, ora umum akeh sing nonton mung wong 16. Sing ngantuk 7. Wiwit lekas tekan rampung kuwi nyata. Ora rekayasa omong aku wis tau nglakoni kaya kuwi. Heeh. Estu, Pak. Ning kan. dalem Karang sing jenengane piyayi iki ora mesthekake kok. Piyayi munding iki pemerhati budaya dan Leres. pecinta budaya. Nah, iki ngiras pantes warga mriki ingkang samya wungon nirakati desane supaya ados saka godha rencana bagya mulya kang tinampa Amin. kapereng ana panjang yuswa rejeki kang berkah lan barokah. Amin, Pak Dik.
Lah nggih ngoten to Mak Petruk. Ha nggih, bener. Nggih, wah dadine kok kaya lah ketok arep mempengok sing delok ki mewah 12 sing ngantuk 7 Kang. Iya. Kuwi tenan nang kidul kono. Wis. Ana sing siji malah nuntun kirik padahal Cina lek angka iki. Nuntun kirek. Nuntun. Nuntun kirek. Heeh. Oh iya. Kirike ya anu, lanang apa wedok kirek? Ya kowe muni kirik aja madhep aku. Lah arep tekok ning awakmu maksudku. Aku pas kuwi ra nginguk, sesuk tak dudoi. Iya. Lanjut ya. Iya. Dek Siap. Was. Oh. Bublak, bublak, bublak. Bablas kemak. Ya iyo. Ya iyo. Ya iyo. Ya iyo. Ya iyo. Iyo iya. Iya iyo. Iya iyo. Iya iyo. Ya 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 ya. Masuk. Jare gak apal. Piye? Bareng aku ning nggon jenang gula kowe nyandak mik. Kowe iki jane piye? Apa genah Mas? Sampeyan preso apa ora? Piye? Asih dicicik kok jareku mburi iki. Arepku apa tak kerowok kok iso. Kerowok. Risik. Sampeyan iki ora ngisinake Kang Gitono kene terkenal lho. Lho kuwi. Kok dicincing jarike mburi sama ora ngerti penyakitnya lho. Pangap lho penyakite. Ambiyen. Oh, ambeien. Oh, masa iya ta Pak De? Heeh. Ini kok karo aku ki ngertine sampe ngirinane usah ngubal to Kang. Mboten e ambeien e ngono. Ya nek ambeien rada apik asik Dewi kuwi lemuni. Iya. Nano. Ya. Dek samono aku tetap tresno lan tetep setia ya kapan Piye, Dek? durung nate gawe gelo lan gawe kuciya ning sakniki garek wong iki kowe konjo alali kowe nesu terus ngajak padu Jokowi sing gameli kowe sapa kok iso wayahe mandeg kok sik terus Sregep, oh sregep sregep. Iya, Saking senenge sregepan. apa meneh kok kendang ya to Iya. diselmuni mesti mbok dilat Wis joget. Dene ngerti kowe, ha? Wis apal akeh aku. Aja meneh kok diselmuni. nggih Wingi kena gamelan dangkut ning truk iki lho, mlaku kene iki jogeti. Lah kuwi Pak Mbok. Kadang nginggih niku kok gamelan ning ngandeng truk to. Panjenengane nguyuh. Ah, piye? Iki truke mlaku, dhek nututi truk. Terus Saking dibabitake. senenge truk gamelan niku. Njur mbok ku nguyuhmu kahanane piye nek montore mlaku kuwi? Ah, yo ngantek nulis kae. Kok ya weruh kok ku nguyuh ki lho. Terus to aku ki lak yo putumu ning
ning ndi ae ngetokne kok. Iso gemati. Yo. Iya. Nggih. Mas Jumbo? Nggih. Kala sonten wau kula nampi delingang saking kadang. Nggih. Bilih ngersakaken tembang apa mu ya? Sing duet iki lho Lintang Asmara. Lintang Asmara nggih. Sing ngersake yen ora kleru Pak Mas Prapto. Oh nggih, nggih. Mas Prapto. Sing ken duet DEK Kalih kula. panjenengan Wah. Goleke catetan. Nggon HP. luar biasa. Lho ya ora apa-apa. Dagelan sepuh ning tetep mengikuti zaman. Mengikuti zaman. Lagu-lagu modern tetep bisa. Golekno catetan. Pak Deplon. Nak lirike aku mudeng ning Wow. wah, lho. Nah, iki. Oh, glopak.